Boyo Putra. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso oh saya suwe kok ngene rasane setino-tino mangatoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep calok tulung bingung aku nembung tekan sok kapan iso ngadem iki kasmaran priya kang kepati-pati tindak tanduke dalam rati gawe larange semeng take yo ben mung ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lakon dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piyeku pasrah lan lilo yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso oh saya suwe kok ngene rasane setino-tino ngatoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep calok tulung bingung aku nembung tekan sok kapan bisa ngadem iki kasmaran priya kang kepati-pati tindak tanduke kalam rati gawe larange semeng take yo ben mung ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi
aku ngenteni kesuwe apa maneh senenge yen bisa kelakon saben dina mestine aku ketungkon yen tak sawang ora ono sing nandingi yen tak pikir ora ono sing madani dowo bagus bagus sing kaya satriya rino wengi atiku tansah kegodha apa maneh yen wis nganggo klambi batik sapa wae prawan rondo mesti lirik yen wis pesak SMP gawe kasmaran ora mokal akeh sing pengen kenalan mong dheweke sing tansah tak eling-eling ditakonku sok kapan bisane nyanding panyuwunku pamujiku gak leren-leren ojo nganti gonku ngenteni kesuwe apa maneh senenge yen bisa nglakon saben dina mestine aku ketungkon